Alhamdulillah guys, si Didit sudah nyampe sini. Tadi keliling-keliling ke alun-alun Lamongan mince. Jadi ini mau tak masakan telur guys ya. Kesukaannya hanya dadar telur kayak gini. Ya sudah klarifikasi, mau duitnya Didit hilang di gondol tuyul ndas ireng. Apa jenenge memori nih? Bola apa yo? Pokoknya amote yo mau 3 menit ngono ku tok. Wis mangan ngakeh kurang akeh ki. Kurang. Oh, piye sih? Kurang akeh. Wis gantek kon. Gantek lah apa? Aku mau entuk titik mulai. Iku kok jebul ndok kono. Mas Etik. Tak kira mau sarapan le. Langsung Gorong. Gak kasinan. Mau dipangan kok panas sih. Ngelucu arek iki. Lho ngene lho nek nyoting ki, ngene. Iyalah. Nek tegak ngene iki lak dadine elek pecah. Bawa memang acara ini. Gedangmu wis entek kabeh. Guys tekan wingi. Di tutukno wong ngono ku sedekah. Iya, di kena sing gak gawe. Hak tundun mbok entek mbok kekno. Yo gak yo piro saya yo gak kabeh tak pangan dhewe. Lah tanggomu sing petan kuwi sik rono yo an. Sopo? Sing njaluk petan kuwi sik rono. Pertama nama aku saiki mana? Pertama nama aku saiki. Lah lha apa? Kemarin aku kehilangan duit. Oh, kok pinter ya? Gak oleh rono wisan. Gak rono. Wedi diarani paling ya. Wedi diarani yo. Soale dhek panggonane nang kono ngono ta. Bakal lebih desa aku blek. Kasinan pora? Ora pas. Masmu yo iku wong meng ngemes kok. Wingi mulai kerja mek nggawa mes kok. Aku iki mek njajal kamera asline. Kuat sampe piro? Pemirsa ya di nganu to, mangan ngono. Mangan rek. Oh, mangan rek. Mangan rek, iwak endok bunder. Senengane adit ngene kok. Aku lho masake momok pecel tok, Dit. Ge sarapan masmu. Betul, kabeh betul lah. Gak ana bakul iki mah bakule mok bakul tahu tempe. Engko besok sore ana bakul engko. Sore kok ana bakul. Iya, bakul wedok. Kene mek ngonte mek sik tok. Digawe engko sangu sesuk. Ge masak. Meneh iku budale jam 7. Ternyata 5 lokasi di Muria ya. Terus Masjid Demak, Sunan Kudus, Kalijogo, terus Gunung Jati. Terakhir aku Masjid Demak terus mulai. Budale iku jare jam 7, mbok jam 7ne wis munggah bis mbok. Gek budal ngono pokoke. Gek budal apa ngono ku piye? Titik kumpul nang ndi yo? Titik kumpul nang masjid kono. Wong karo masjid ngono. Tapi jarene jam 7. Bisa. Gak tulisane nang ngene brosure ku lho, nang ngene apa statusnya arek-arek. Jam 19.00 WIB. Berarti ku budale. Apa numpake langsung? Iya, Be. Kan ndongone tulisane kan jam 19.00 WIB. Kuwi titik kumpule apa